anggota DPR nggih Bu nggih. Lurah rasa guyang-guyang kok lurah tak takoni gajine piro. Gaji pokoknya DPR 5.700.000. Gaji pokok 5 juta, tunjangan macam-macam. Tunjangan macam-macam jadinya 59.700.000. 59 juta. Terus kunjungan kerja oleh duit piro? Kalau kunjungan kerja tergantung tempatnya dan berapa hari, Gus. Nah, rata-rata per bulan oleh piro? Rata-rata per bulan untuk piro? Rata-rata per bulan mungkin tapi di bawah 100 juta ya, Gus ya. Total. Termasuk uang sidang macam-macam. Sidang tidak ada duitnya. Aduh, wes. Duit reses piro? Duit reses itu 20 juta. Masa reses tenane, aku yang ngerti hukum lho, tak gekrek lho kowe lho. Masa reses 20 juta orang ono ceritane. Kita bilang reses itu kalau misalnya ada kegiatan, kita mengumpulkan orang. Nah, jadi 500 juta sekali. 500 juta itu kecil. Setahun dapat berapa reses? Kenapa? Setahun berapa kali reses? Setahun ada 3. Sekali reses berapa? Sekali reses pokoknya itu 20 juta kali mungkin ada 10-an lah, Gus. 10 berarti 200. Iya. Pengen telu 600. Iya, tapi 1 bulan tanya ke saya, 1 bulan itu kalau kegiatan kemasyarakatan piro lu? Nah, itu. Gose, kowe rasa ndisiki aku. Aku ora njaluk dhuwit kowe ora, aku wis sugih kok, aku sugih. Berarti sebulan rata-rata 100 juta. Iya, kurang. 100 juta setahun pinten Bu? 1,2 M. 5 tahun berarti berapa Bu? Cuma 6 miliar. Betul. Nyalon anggota DPR Jakarta modalnya 40 miliar. Selimang tahun penghasilannya cuma 6 miliar. Ya. Berarti bangkrut 34 miliar. Pertanyaannya, bangkrutnya 34 miliar ini tomboknya songko ngendi? Ayo. Gajimu 100 juta loh. Sebulan operasionalmu dinggo dapilmu piro? Modar kowe ya. Ayo kowe. Banyak banget, Gus. Banyak banget. Ya saiki buka-bukaan mawon. Banyak Lalu jujur kan kok gampang dadi meneh apa ora? Banyak sekali. Yang paling oke apa? Sumbangan Agustusan, Yes, pengajian. bukan hanya Agustusan. Apa? Kegiatan mulai dari AT, Karang Taruna. Pertanyaan saya, macam-macam. iki Lurah Sribit ngajokke proposal ning awakmu apa Enggak ora? ngajuin. Oh. Enggak ngajuin. Gaya kowe ra. Pak Kadesnya geran ya Pak Kades ya. Katanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallah min ibadihil ulama. Wa qala aidan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, bapak-bapak guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid, musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, jajaran Forkopicam, Kapolsek dan Ramil Camat, Pak Lurah selaku penyelenggara, Dukuh RT RW yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka orang tulisannya dalam rangka nopo Pak Lurah? Memperingati ngapusi orang tulisannya dalam rangka sinau bareng. Salah kowe. Terus melaju untuk Indonesia maju yang bertempat di lapangan Desa Srimbit, Kecamatan
Sidoarjo, Kabupaten Sragen. Bapak Ibu warga masyarakat Sidoarjo, rahimakumullah. Seminggu yang lalu saya ketemu Pak Bahlil, sponsor kegiatan acara malam hari ini. Jadi yang bayar aku dudu Pak Lurah tapi Pak Bahlil. Sekedar tahu saja. Kalau lurahnya saya yakin nggak mampu bayar saya, buktinya minuman saja nggak ada. Dalam hal ini Mas Bahlil diwakili oleh anaknya Mas Rizky. Kebetulan saya sama Pak Bahlil itu sahabat lama. Dulu Pak Bahlil juga pernah jualan es teh seperti ini. Wong ngaji wira-wira sopan belas. Bokonge gede. Bakul es minggat dan rambele moro orang. Lah motoku sing cedak dan rada-adoh ngono kuwi ra ketok goblok. Pak tentara iki I love you full. Wis HP-ne cross. Makasih ya Dan. Alah, kau balani menah kaya. Sok pede biang ati anak Pak dan Ramil nih. Saya bersahabat dengan Pak Bahlil itu cukup lama. Balik meneh. Oh, komandannya durung. Apa diwalik wendan? Kowe ngaji aku moto ning kono kene. Ibu bapak yang saya muliakan, kita itu tidak pernah tahu masa depan seseorang. Saya sering mengatakan masa depan seseorang itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Enggak ada yang tahu. Pak Bahlil itu dulu orang susah. Pernah di sekolah menengah pertama. Kebetulan Pak Bahlil ini juga pernah saya undang di acara saya. Ngobrol bareng Gus Miftah, MNC Group. Kebetulan hostnya saya. Bintang tamunya Pak Bahlil. Setelah 2,5 tahun gak pulang, saya video callkan sama ibu nenekmu di Papua. Pak Bahlil menangis. Aku ya curigai, jangan-jangan tegane anggarannya sangka Bahlil ya ani. Oh swadaya. Lah kopi nanti. Oh nyusul. Susu matamu kok susu. Kopi. Nah, berangkat dari pengalaman Pak Bahlil, ini kita ngomong Indonesia ke depan nggih Pak Lurah nggih. Supaya anak-anak serimbit ini Seribit. Saya itu biasanya kalau kedinginan kopinya nggak ada itu mesti salah-salah seperti itu. Desa Seribit. Ke depan akan ada menteri lain selain Pak Bahlil. Bahkan mungkin besok dari Seribit akan ada yang jadi bupati gubernur. Amin. Nah, beliau pernah jualan kue. Pernah jadi sopir angkot yang kemudian tahun 2000 sekian beliau saya temani waktu itu menjadi ketua umum HIPMI, Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. Dan luar biasanya apa? Yang dikalahkan Pak Bahlil waktu itu adalah pengusaha yang punya ribuan taksi. Kalau Bapak Ibu pernah ke Jakarta, itu ada taksi terkenal namanya Bluebird. Pak Bahlil sopir angkot nyalon ketua umum HIPMI mengalahkan yang punya taksi Bluebird. Sehari kemudian muncul berita di media-media nasional. Waktu itu belum ada medsos, belum ada Instagram, belum ada TikTok. Masih menggunakan media cetak koran.
Apa judul koran-koran hari itu? Sopir angkot mengalahkan pengusaha taksi. Saya kelingan betul itu. Nah, kemudian masa HIPMI mau berakhir, Allah takdirkan Pak Bahlil dekat dengan Pak Jokowi. Di acara sambutan Pak Jokowi mengatakan mungkin anak-anak pengusaha muda bisa menjadi menteri. Ternyata yang dimaksud sama Pak Jokowi waktu itu adalah Bahlil Lahadalia. Orang kaget, cai cilik, ireng, jadi menteri. Tapi pelajarannya apa adik-adik sekalian, adik-adikku di Sragen ini? Gak ada yang mustahil bagi Allah. Gak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Ketika seseorang itu dihinakan oleh manusia, ternyata di situ ada peluang manusia itu akan dimuliakan oleh Allah. Manusia menghinakan, Allah memuliakan. Itulah Pak Lurah, kenapa kita itu orang NU punya amalan yang dahsyat. Setiap habis sholat, tolong adik-adik ibu-ibu baca. Kalau ibu-ibu baca, yang mendapatkan kemuliaan dari ayat ini, kalau tidak Anda minimal anak cucu Anda. Amin. Kayak mbak-mbak ini, kowe lak maca iki nduk, iso kowe sesuk diangkat derajatmu wasilai bojomu. Sopo ngerti kowe dadi bojone kiai. Rambutnya gondrong kacamatanan. Apa wani cangkemmu? Ya jelas ora kok. Aku bukan masalah berani atau tidak, aku menghargai perasaan istriku. Oh, aku lak gelem rabi meneh ya jamaahku artis akeh. Rondo-rondo ya akeh. Tapi saya menjaga perasaan istri. Maka saya selalu bilang sama para suami, wahai para suami, jagalah perasaan istrimu karena gajimu tidak mampu membayar perasaan istrimu. Betul, Bu? Oh, pemenang emang gaji ini lurah, wah, serah cukup. Apa meneh Bu Lurah seneng dandan, bajune putih, jilbabe abang, sempake pink, wah, buat. Kayane Bu Lurah HP ini dikai casing, burine ono ATM, lah, paling ora ono isine. Kula nyuwun donga nggih, bojo kula sesuk mangkat teng Malaysia PET scan karena orang kena cancer itu Pak Lurah. Itu selama 5 tahun menjadi survival cancer. Minjang bojo kula PET scan, mudah-mudahan bersih total. Amin. Nah, apa ayat yang saya maksud? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tangzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allah memberikan kuasa kepada yang dikehendaki dan mencabut kuasa dari yang dikehendaki, memberikan kemuliaan kepada yang dikehendaki dan akan menghinakan kepada siapapun yang dikehendaki. Maka dari ayat ini kemudian diterjemahkan, ditafsirkan oleh Abbas Sarif, jalmo tan kena kiniro. Ora ana sing ngerti masa depane wong, Pak. Jalmo tan kena kiniro. Kita tidak bisa menghinakan orang karena bisa jadi yang kita hinakan jauh lebih hebat dibandingkan kita. Contoh, kalau Allah sudah punya kuasa, ana bocah cilik senengane ngamen. Viral ning TikTok, tahu-tahu diundang sama Istana Negara. Cuman nyanyi satu lagu tok, ojo dibanding-bandingke. Dia ngamen sehari cuma dapat 100.000 gara-gara diundang sama Pak Jokowi di istana. Hari ini Farel bertarif 50 juta sekali manggung. Wow. Yo luwe larang aku. Lak sing bayar Bahlil, lak Lurah yo beda. Lak Lurah ribet yo murah, dinyang. Kopine telat.
Bola kopine kesuwen diuncalke wae ngono. Jane sing nggawa ya banser tapi kok mlakune alon. Ayo ser. Oh, siap. Lho malah rebutan karo mbake iki lho. Ngedeni tutupe cangkir kaya kijing iki lho. Tutupe cangkir kaya kijing iki lho. Nah, iki malah bundek kaya mbake iki lho. Niku napa, Mbak? Iki kopi. Iki ya kopi meneh. Iki lah kopi nganti 3 cangkir iki lho. Lah ya modiar aku ngombe sakmene reso turu sak kemenge iki. Iki ngenyek cas ribet. Kopi kok nganti 3 iki lho. Ngombene kaya ngombori cangkem sapi. Gelase barang ya dinggo apa karepe cah iki. Yo, Cacah. Aja kok aku isin goblok. Lah gelasnya kaya ini barangnya tinggi apa? Oh. Ya diunjuk masuk gerujoke raimu. Makasih ya Mbak ya. Mudah-mudahan pulang meteng meneh. Amin. Oh, orang di bojo toh? Bubayan ini pripun? Istrinya Pak Kades. Oh, istrinya Bubayan. Kok bebayan? Bukadus, kok bebayani apa? Niki rekor pengajiane kopine 3. Ki jenise padha kabeh. Iki apa meneh iki mong? Lho, lak ngeneh to. Ngaji kok diwene tusuk gigi lek ya dancuk ta iki. Ki karepe apa? Mosok ya aku ngaji karo ngene-ngene iki lho. Iki wong seribet iki piye ta iki? Iki piye iki hitungane iki itu lho. Iki perlu tak rekam, tak posting ning Instagram iki. Saya hari ini pengajian di Desa Seribit, itu desa di Sragen, tempat lahirnya istrinya Pak Menteri Bahlil. Ada kopinya 3, degan, macam-macam, buah. Dan yang paling luar biasa adalah kiai ngaji disuguh tusuk gigi. Yang saya gagal paham untuk apa? Siapa tersangkanya? Pak Lurah. Tak posting sesuk iki. Lumayan go mulih iki. Aku mungkin mikir gula apa-apa aku. Guna tusuk gigi. Apa wae ngenyak aku, cangkemku gadulen ngono cangkem. Nah, Farel Prayoga dari dulu pengamen yang sehari dapat uang 100-200 ribu, Allah dengan mudahnya mengangkat derajatnya. Dipanggil istana oleh Pak Jokowi, nyanyi cuman 1 lagu. Sekarang menjadi penyanyi viral terkenal dengan tarif 50 juta. Tapi kalau Allah punya mau, orang yang punya pangkat dan jabatan, bahkan sekali bermenteri, menguasai teknologi di Indonesia, sinyal HP yang menguasai yang bersangkutan, tahu-tahu dipanggil Jaksa Agung, keluar pakai rompi orange, Menteri Kominfo, Komunikasi dan Informasi, diberitakan Menteri korupsi 8 triliun. Niku lak gitu kutusuk gigi mang bayangke. Ayo. Ora mung wong sak Sragen, wong sak Jawa Tengah cangkeme kebak tusuk gigi. 8 triliun, Pak. Akhirnya apa?
Allah hinakan dengan waktu yang begitu cepat. Masuk diundang jaksa agung, masih petentang-petenteng sebagai seorang menteri, masih dikawal pejabat yo pemalas Pak suwe-suwe. Buka lawang yo dibukake, nggawa map yo digawake. Kuwi jane iki males apa setruk. 6 jam di Kejaksaan Agung, pulang jadi tersangka. Sopo le sing iso jamin? Karepe gaya kaya ngopo? Allah mudah meninggikan derajat orang yang dianggap hina, tetapi mudah pula bagi Allah untuk membalikkan derajat seseorang dari mulia menjadi terhina. Contohnya niki wau, Farel perbandingan kalih Menkom Info. Sapa sing nyangka Jenderal Bintang Loro berbuat ceroboh dengan menembak anak buahnya sendiri di rumah. Dulu orang berkuasa di Mabes Polri, sekarang jadi pesakitan, bahkan divonis seumur hidup. Tadinya hukuman mati, didiskon jadi seumur hidup. Indonesia niku asik kok, tuku jeruk diskon, tuku kopi diskon, hukuman penjara diskon. Cangkem ngundang kiai diskon, sapa sing ngomong kuwi mau? Ora kok ngundang kiai diskon, ngundang kiai golek sponsor iki bocahe. Kita nggak ada yang tahu Bapak Ibu. Milo, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, pangkatmu cilik ora apa-apa Kak. Sing penting selamat, disyukuri. Daripada Jenderal Bintang Loro ngenteni mati, mudah. Kalau kita lihat lagi dalam sejarah, orang nggak ada yang bisa memprediksi Indonesia itu bisa menang melawan Belanda. 350 tahun dijajah. Kalau Pak Dan Ramil lihat, sekarang alutsista Indonesia bagus lah. Kayak kemarin Pak Prabowo ke tempat saya minta, Dan mbok tolong itu koramil, Babinsa dibelikan motor. Sekarang Babinsa saja motornya baru, betul? Dari anggaran Kementerian Pertahanan. Belum lagi alutsistanya, belum lagi jumlah tentaranya. Indonesia keren. Bandingkan dengan dulu 350 tahun Indonesia dijajah oleh Belanda dan sekutunya. Gak ada yang memprediksi Indonesia bisa menang. Belanda sudah membawa pesawat, nyerang Indonesia sudah membawa tank. Pesawat seliweran dijawab. Pesawat. Loh kan harus keren mau pesawat kok. Tank kita kalah jauh. Bahkan di Surabaya itu tank Belanda bisa masuk ke perkampungan. Itulah tank yang dinamakan dengan tank Dankok. Yang orang Surabaya tidak bisa ngomong Dankok karena susah, maka kemudian menjadi pinter kabeh gila. Lho niku leres. Dankok itu nama tokoh di Belanda yang diabadikan jadi nama tank. Tanknya itu agak kecil, bisa masuk ke perkampungan di Surabaya. Begitu tanknya teko, wong Surabaya bengok, dancuk. Kayak dancuke teko. Kayak ketoknya sing teko ya dancuk kayak. Oh, sapa? Oh, anggota DPR kok dancuk. Aku nyeritake dancuk kok DPR teko iki lho. Kayak sapa Luluk to kayak. Wis niki anggota DPR paling mening iki. Wis kampanyene mung numpang tok. Numpang ora nyumbang wis jan. Nagih Pak Lurah, Aku lak ngaji ning Sragen Mumet Kiai ngombe dilokke ger. Kere. Nah, sing nomor loro ditipi enak sing ndi? Muh, sangit, Cuk.
Oh, iki rodok manis. Ternyata kon milih cangkem gule. Salah sing terakhir. Suwe-suwe cangkemku kaya lonte kabeh mlebu. Lah kabeh tak icipi kok. Ora ngajar kok. Malah kaya cewek kebak keramat aku. Oh, ya. Iki pahit banget, rodok manis sedengan. Begitu ngombe kopi langsung Pak Lurah. Di dunia ini yang bisa membuat saya cuma dua. Satu kopi, dua istri. Iya. Jadi Pak Lurah, siji meneh Gus napa purel cangkeme. Sugeng dalu Mbak Lulu. Nyalon DPR modal numpang ngaji ya dadi. Kalau pakai logika, nggak mungkin Indonesia bisa menang. Alutsista Belanda dengan sekutunya, belum lagi Portugis, Jepang, menjajah Indonesia dengan begitu dahsyatnya, hanya bermodalkan bambu runcing. Tapi dengan pakai takbir Allahu Akbar, Belanda bisa lari tunggang langgang. Itu Pak Koramil tak ceritani ya. Bedone takbir saiki karo takbir zaman biyen. Mbah saya itu cerita di Surabaya itu, pas resolusi jihad Mbah Hasyim As'ari, kacang tanah itu disuwuk karo kiai dengan pakai takbir Allahu Akbar, dilempar ke Belanda jadi bom Pak, kacang tanah. Allahu Akbar, lempar Belanda, dia jadi bom. Lah saiki zaman merdeka, pakai takbir Allahu Akbar mungkin nutup rumah makan bulan Ramadan. Kula teng Jakarta ana warteg-warteg buka, ana wong jenggoten bajune putih, diubel-ubel ndase kaya selimut niku. Tutup rumah makan, takbir, Allahu Akbar. Zaman Belanda takbir nggih mateni Belanda. Zaman saniki takbir nggih nutup restoran. Kok suwe-suwe rego takbir murah nggih. Pelecehan takbir mboten Pak. Makanya saya nggak setuju. Kudune lah ketemu restoran jenengan melaku karo Pak Lurah, aja bengok takbir tapi traktir. Madiang ini ya. Cah pendekar kayak ngono kayak wani mati tapi ora wani ngeleh saya. Nah, tapi ternyata apa? Jalmotan kena kiniro, kita yang dianggap kecil bisa mengalahkan Belanda yang dianggap besar. Contoh meleh, niki ngomong ekonomi. Durasi tahun 1980 Pak, Malaysia itu mengimpor guru-guru Indonesia untuk ngajar di Malaysia. Kenapa? Karena mereka merasa kualitasnya di bawah Indonesia. Tapi kemudian apa? 10 tahun, 15 tahun kemudian yang dibawa ke Malaysia bukan lagi guru, tapi pembantu rumah tangga. Kenapa? Karena merasa Malaysia lebih kaya dibandingkan Indonesia. Mereka gaya Pak, milo timnas nasional Indonesia main di Malaysia, supporter Malaysia menghina Indonesia caranya apa li? Nyakel piring karo wajan disai-sai. Seolah-olah kualitas orang Indonesia itu hanya tukang isah-isah di Malaysia. Masih ingat ya, pasti game ini. Indonesia bertanding Pak, mereka nggak bawa wajan, disai, diumbah, dicuci. Mereka melecehkan Indonesia. Indonesia kelasnya cuma pembantu. Orang bilang berarti kualitas orang Indonesia menurun. Saya bilang tidak, bukan kualitas orang Indonesia yang menurun, tapi selera orang Malaysia yang turun. Biyen senenge guru, saiki senengane pembantu. Modar kowe ayo kowe. Tapi Anda lihat beberapa waktu yang lalu Pak Jokowi diundang ke Malaysia. Mahathir, nyuwun sewu, siapa? Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia. Belajar dengan ekonomi Indonesia. Kenapa? Karena hari ini Malaysia bangkrut. Indonesia ekonominya lebih hebat dibandingkan Malaysia. Biyen ngenyak Indonesia, saya ke Indonesia lebih hebat Pak. Gak usah aduh-aduh.
Mbiyen Pak Jokowi nyalon presiden dilokke apa? Wong ingah-ingih. Plonga-plongo. Presiden yang punya keturunan PKI jarene. Cina. Siapa yang menganggap Pak Jokowi? Tapi hari ini coba Anda lihat dari penanganan COVID-19. Indonesia menjadi salah satu negara terbaik yang keluar dari COVID. Itu Indonesia. Tapi nyuwun sewu. Ora ana wong gedhe tanpa difitnah, ora ana wong gedhe tanpa musuh. COVID. Dunia minta Indonesia untuk apa Pak Lurah? Lockdown. Lockdown total. Pak Jokowi ngeyel, hurrah. Nggak ada kata lockdown. Cukup karantina di rumah masing-masing. Rakyat protes. Kalau kita di rumah bagaimana dengan makan kami Presiden? Muncul BLT. Pemerintah pusat, provinsi, kabupaten, kecamatan, mudun ning lurahe Sribit. BLT. Orang cerewet dengan penanganan COVID. Maka orang bilang, minta vaksin. Pak Jokowi golek vaksin. Begitu mudun vaksin orang bilang apa? Ini halalnya diragukan. Terus wong Indonesia iki aneh li. Takut dengan makanan haram tapi tidak pernah takut dengan uang haram. Betul? Lono babi, aku zizi. Tapi lah duit haram, korupsi diuntal. Nggih napa mboten? Lulu rungokno kupingmu. Aja nganti korupsi kowe lu. Lak carane Mbak Lulu Gus Bombong kayak dadi anggota DPR men ra korupsi iki gampang. Pas pemilihan yo rakyat ora usah njaluk diamplopi karo calon. Salahe napa? Wong nyalon mau jaluki amplop, akhirnya begitu dadi piye carane mbalekke amplop. Mila aku bengi iki ngomong bebas, soalnya sing ngamplopi aku dudu Pak Lurah. Seomong-omonganku los ra rewel. Sing ngamplopi ning Jakarta kok. Iki rampung 10 menit yo bebas, gue ra ngamplopi kok. Ora Pak Lurah, sabar Pak Lurah. Takut dengan makanan haram, babi wedi, daging asu wedi, tetapi tidak pernah takut dengan uang korupsi. Makanya nyuwun sewu. Kemarin Cak Imin sama saya itu di Jakarta sebenarnya ada acara di Gedung Juang, orasi kebudayaan. Yang ngisi saya Pak Kiai Said Agil, Cak Imin. Tapi sebelumnya saya diundang di Kementerian Perdagangan Pak Zulkifli Hasan, wayangan. Saya kemalaman. Cak Imin bilang, pengen jadi anggota DPR di Jakarta itu modalnya harus 40 miliar. Saya kayak njeluk mik kayak ke Mbak Lulu, tak takon DPR ini penghasilannya piro. Aku pengen ngerti, lah modalnya 40 miliar, jadi anggota DPR 5 tahun, kira-kira balik modal apa ora? Hah, malah tak takon nih Lu, jawaban Lu. Lah nganti salah jawab. Asli ya Gus ya. Kapan meneh iso ngundang anggota DPR nggih Bu nggih? Lurah rasa guyang-guyung kok lurah tak takoni gajine piro? Gaji pokoknya DPR 5.700.000. Gaji pokok 5 juta, tunjangan macam-macam. Tunjangan macam-macam jadinya 59.700.000. 59 juta. Terus kunjungan kerja oleh duit piro? Kalau kunjungan kerja tergantung tempatnya dan berapa hari Gus. Nah, rata-rata per bulan oleh piro? Rata-rata per bulan untuk piro? Rata-rata per bulan mungkin tapi di bawah 100 juta ya Gus ya. Total. Termasuk uang sidang macam-macam. Sidang tidak ada duitnya. Aduh sidang, wes. Ya. Duit reses piro? Duit reses itu 20 juta.
Mosok reses tenane, aku yang ngerti hukum lho, tak gekrek lho kowe lho. Mosok reses 20 juta orang no ceritane. Kita bilang reses itu kalau misalnya ada kegiatan, kita mengumpulkan orang. Nah, jadi 500 juta sekali. 500 juta itu keliru. Setahun dapat berapa reses? Kenapa? Setahun berapa kali reses? Setahun ada 3. 3, sekali reses berapa? Sekali reses pokoknya itu 20 juta kali mungkin ada 10-an lagi. 10, berarti 200. Iya. Pengen telu 600. Iya, tapi 1 bulan tanya ke saya, 1 bulan itu kalau kegiatan kemasyarakatan piro lu? Nah, itu. Gose, kowe rasa ndisiki aku. Aku ora njaluk dhuwit kowe ora, aku wis sugih kok, aku sugih. Berarti sebulan rata-rata 100 juta. Iya, kurang-kurang. 100 juta setahun pinten Bu? 1,2 M. 5 tahun berarti berapa Bu? Cuma 6 miliar. Betul. Nyalon anggota DPR Jakarta modalnya 40 miliar. Selimang tahun penghasilannya cuma 6 miliar. Ya. Berarti bangkrut nyuwun sewu 34 miliar. Pertanyaane, bangkrutnya 34 miliar iki tomboke saka ngendi? Menakutkan. Ayo. Gajimu 100 juta loh. Sebulan operasionalmu dinggo dapilmu piro? Modar kowe ya, ayo kowe. Banyak banget, Gus. Banyak Ya banget. saiki buka-bukaan mawon. Banyak Pak Lulu sekali. jujur kan kok gampang dadi meneh apa ora? Banyak sekali, banyak sekali. Sing paling oke apa? Sumbangan-sumbangan Agustusan, Yes, bukan hanya pengajian. Agustusan. Apa? Kegiatan mulai dari AT, Karang Taruna. Pertanyaan macam-macam. saya, iki Lurai Sribit ngajokke proposal ning Oh awakmu enggak, apa enggak ora? ngajuin. Oh. Enggak ngajuin. Gaya kowe ra. Pak Kadesnya keren oh ya Pak Kades ya. Katanya warganya cukup iku urunane. Tapi dibantu sih, Pak Lurah mboten ngejokke proposal teng Mbak Lulu. Mboten, Tapi dibantu juga mau. iya. Modar welo, modar. Mosok anggota DPR teko ora nyumbang ngono. Wargane nyumbang kok. Modar ra welo. Seneng aku. Yang kayak calon anggota DPR teng Semarang niku lho, Pak. Dicekel karo KPK. Gara-gara napa? Gawe amplop 80.000 amplop. Sa amplop isine 20.000. 8 koper. Ajeng didom ning masyarakat dicekel karo KPK. Begitu dibuka amplopnya pinten isine 20.000. Kula niku mikir, suara rakyat 5 tahun dituku 20.000. Binaan kula teng Sarkem lokalisasi lonte paling murah sak jam 200.000. Lonte sak jam 200.000, suarane rakyat 5 tahun dituku 20.000. Berarti larang suara rakyat napa lonte? Hidup lonte. Hei, calon-calon rungokno kuwi. Moga-moga Pak Lurah selamat dari suap Pak Lurah ya. Tenan lho Pak Lurah. Perasa mantuk-mantuk. Larang nyumbang DPR kebangetan. Aman Pak Lurah. Leo, sareng dilanjutke selawatan dhisik yo. Ora momongan mangan cangkeme kuwi. Ya wis engko tak sangoni santai wae. Kiai sugih kok. Kiyaine Prabowo ya sugih. Lah Caimin mumet ndasku, diundang PKB ki mumet aku wis murah dinyang wis PKB aku. Lah diundang Menteri Pertahanan, diundang Bahlil, wah sip. Lah diundang Pak Prabowo, diundang Pak Bahlil, wah mulai top aku. Mila bengi aku nyumbangnya ra apa-apa. Aku diwene Bahlil akeh kok. Ngomongna bapakmu ya. Lah wong kula ditelepon Pak Lurah. Gurunda, kan Bahlil begitu bahasan sama saya. Gurunda di mana? Saya di Jogja Bahlil. Kapan ke Jakarta? Besok mau ke Jakarta, mampir ke kantor saya dulu Gurunda. Kenapa? Besok pengajian di Sragen, yang membereskan saya bukan Pak Lurah Gurunda. Oke, urung ngaji wis lunas.
Jadi untung jeneng aku ora mangkat ya ora apa-apa asline. Tapi selunas. Tapi mergo kula cinta kali tiyang Sribit. Kecuali Pak Lurah. Ayo le, selawatan le. Njaluk lagu apa iki doan? Ngersake selawat napa? Apa? Telur asin. Oh, pengen telu asih anak soleh, mau wis rong anak soleh. Oh wis, sing urung. Ya nafsu ti ngono kae. Pilih ya nafsu ti napa nemen? Ngomong miring apa jengking sakarepmu wae. Miring apa lah ngerti kok sing ngerti lah utek mulu ngono. Dadi lek ora ngerti kok malah kowe mikir. Wis le, ya nafsuti ke, ya nafsuti. Aku tak ngopi dhisik, telu tak entekke kabeh iki. Mulih kepesing-pesing aku pokoke. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya nafsuti bibilingkong ya ainu qari ayuna hada jamalul mustafa anwaruhu lahat lana ya tayyibatu madanakul wa fiki qad halla rasul wa kulluna narjul usul li Muhammadin nabina bushra lana nilal munasul. Sing nyanyi mau sapa? Sing nyanyi sapa? Ya, sawer. Sahadra cah pira wi? Cah 30. Akeh men. Cah pira? 20. Aku ya mung takon tok. Sing rupane paling mesake sapa rene? Sing mesake sapa? Surupane paling mesake. Rene, surupane paling mesake. Perwakilan. Tak sangoni. Iki rupane sing paling elek iki. Ayo rene. Rene ale, ayo rene. Rene, ya Allah. Oh wireng men lho iki. Karena rene. Nyilih mik tak takoni. Nyilih mik Pak Lurah. Mik ning Mbak Lulu mau nih. Arep sangoni kok marang ora takoni. Jenengmu sapa? Salah jawab langsung. Siapa? Jagat. Tenan jenengmu Jagat. Jagat sapa? Ilham Jagat Satria. Jenenge Ilham Jagat Satria. Tapi sayang, wajahmu tidak sebagus namamu. Ilham Jagat Satria, celukane Irma. Apa ki Irma? Irenge Masya Allah. Ki, saiki sebenarnya ki biyen ki putih. Gara-gara nguyuh ning ngisor tiang listrik, ora cewek ditutul-tutul ki. Kasetrum ter lah dadine ireng kaya ngene. Kelompokmu jenenge apa kae? Kelompok adrohmu. Jenenge apa kok malah takon kancane iki lho? Ridan. Hah? Ridan. Ridan. Iki mikir cedeke cangkem goblok ini lho. Ridar, Gus. Siapa? Ridar. Ridar. Kepanjangannya apa wi? Rindu baginda Rasul. Rindu baginda Rasul. Kowe santai wae. Wong wedok ayu kuwi sunahe rabi karo wong lanang sing rupane elek. Lho, kuwi tenan. Anake Nabi Adam lak sekali brojol loro. Sekali melahirkan. Brol. Lanange ganteng, wedoke ayu. Lahir meneh, Pak. Brol. Sing lanang elek, sing wedok elek. Kemudian terjadi perkawinan silang.
Anake Nabi Adam sing ganteng kuwi rabi karo wong wedok sing elek. Anake Nabi Adam sing elek rabi karo wong wedok sing ayu. Mila sesuk mlebune surga kuwi mergo syukur lan sabar. Sing lanang rupane elek mlebu surga mergo syukur duwe bojo ayu, sing wedok mlebu surga mergo sabar, mergo duwe bojo raine merongos. Lah, kan rupamu elek. Insyaallah sesuk bojomu Ayu. remuk. Tak sangoni kene dia dompetku ndi? Pula karo DPR ya ora kalah sugih. Sing kathah, Gus. Sing kathah. Lah kowe ngomong sing kathah rasido tak wene soalnya cangkemmu tomak. Kowe ngerti tomak ke hurufnya ana pira? Ana 3, tok, mim, ain. Tok bokong gede awake cilik, mim ndase gede sikile cilik, sing paling medeni ngain cangkeme ombo wetenge gede, persis cangkemmu. Wong diwenehi durung wis njaluk tambah. Goblok cah iki. Tak dengake bojomu ayu ya. Amin. Rondo anak 15. Nah, ya. Cah 10 ya wis 1 juta. 20, Gus. 20 1 juta cukup. 50.000 cangkemmu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kurang setunggal, Gus. 10 wisnya. Kowe lah tak ijoli. Ini ku mboten menawa. Tak ijoli. Iki karo kowe pilih ndi? Niku. Lah kaya ngerti-ngerti dhewe dolar niku. Rupa-rupa desa nyekel dolar. Ora pantes. Duitnya gitu ku apa? Gitu ku slot tak ajar nih slot. Malah ngeslot. Umurmu piro, Le? 18, Gus. 18. Cita-citamu pengen dadi apa? Kali kaya jenengan. Ora pengen kaya DPR kaya Mbak Lulu ora kaya mboten, kaya kiai ya. Yes. Mergo kowe pengen kaya aku tak tambahin nggih kowe dhewe 100 ya. Terus, Gus. Ya Allah, cah iki. Ya semoga-moga sok dadi kiai ya. Amin. Sapa jenenge mau? Jagat. Jagat Ilham Jagat Satria. Ilham Jagat Satria. Sok pengajian yang Sribet 10 tahun lagi. Pengajian akan disampaikan oleh sahibul fadilah wal karamah wal maksiyah. Wah. Ilham Jagat Satria. Wah. Pengasuh pondok pesantren Guyangan. Wah. Makasih ya Gat ya. Besok ndang ngelamar cewek sing ayu. Lah podinya lah bocah hadrah modale mung sarung. Jawaban aja mok delok sarunge tapi deloken Atine. ilmune malah isine iki lho. Ilmune kok isine. Bentuke ngene iki paling isine ya mung cilik. Ora percaya ayo sepil ayo. Ya wis kana didemur kanca-kanca ya sing 1 juta. Nah, wis jan. Lurae ra nyangoni aku dirampok. Ora apa-apa kiai sugih. Kan kiai ini bahlil. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana sing njaluk duit apa ora iki? Kaya aku lurahmu. Tak dongake kabar rezekine lancar nggih. Wis ngene wae, sing ra duwe beras blas ning omah ngacung. Tak tukokke beras. Tapi lak duwe beras ngaku ora duwe tak dongake kere sak modare. Ayo kowe. Ayo, sing ra duwe beras ngacung ning omah. Oh, lurae Sribet ora mungkin wargane kere, ora mungkin. Rondo tuwek sing ra ono sing ngurusi, tak urusane bengi iki sapa? Ayo. Sing kira-kira umure 90 tahun. Ra ono. Rondo umur 29. Wah. Aku jadi mau menafkahi. Tingkatan melihara janda paling tinggi itu adalah ketika menikahinya. Tapi ingat para laki-laki, jangan atas nama menyelamatkan janda menyebabkan janda baru.
Rabi karo rondo, bojone njaluk pegat. Bojone dadi rondo anyar. Rungane Pak Lurah, bojomu iki setia. Awakmu kudune matur nuwun karo Gusti Allah. Rupamu pas-pasan, bojomu ayu. Wah, Pak Lurah ki nomane ganteng, tuane ya kaya mau kok. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah. Ini zaman tantangan semakin berbeda. Apa yang dulu masa kecil dan masa muda Pak Lurah alami dan hadapi berbeda dengan apa yang kita hadapi hari ini. Itu artinya apa? Skill, kemampuan yang kita miliki juga tentunya berbeda. Umurmu berapa lagi? Oh, baru 20. Dulu kayak orang-orang seperti saya itu mohon maaf. Sampai usia 15 tahun mata saya baru ndelok listrik. Saiki bocah lahir cenger wis listrik. Saya dulu kalau sholat dilanggar. Biar rong musola Pak istilahnya langgar. Belum ada keramik, jangankan keramik, karpetnya ra ono. Kloso. Apa gelar apa kayak sing pring ditata-tata jenenge apa niku Pak? Nah, galar. Kula turune ning langgar. Turune di atas galar, kloso mawon rebutan karo kancane, apalagi bantal. Turu sepanjang malam bukan ditemani dengan lampu sing macem-macem. Iki malah ana lampu disco barang iki. Ketok lurah mbiyen nomor-nomor senengane dugem. Lah iki fungsine ya tinggi apa? Nggak geger ramu pengajian ajeb. Ini Indonesia apa Pak Lurah? Oh panitia. Wah Lurah tanggung jawab aku. Oh, berarti iso dipilih meneh iki. Oh, tak ewangi. Ning ora usah dipilih wis 9 tahun kok. Amin. Sesuk tahun depan insyaallah pengajian teng mriki melih, tapi yang ngundang bukan desa, pribadi Pak Lurah. Syukuran 9 tahun. Oh, sing gawe 9 tahun kae. Napa Mbak Lulu gawe peraturan lurah 9 tahun? Mergo Mbak Lulu ngerti modale lurah durung balik. Niku nyuwun sewu. Turu nganggo ublik. Lah teng mriki jenenge napa Pak? Ublik napa sentir? Napa Lurah? Sentir. Lah nggen kula teng Lampung niku jenenge ublik. Turu nganggo ublik. Kula niku pertama kali langgare bapak kula niku ana speakere. Kula kelas 6 SD. Baru ngerti sing jenenge toa. Adan nggih mono nang bengok-bengok tok. Mila napa masjide wong NU jaman biyen mesti ana beduke. Soale napa? Jaman biyen rung ana speaker. Beduk niku jadi pertanda masuknya waktu sholat. Orang yang gagal paham dengan beduk mengatakan apa? Salah wong NU iki. Nyeluk wong sholat kok nganggo beduk. Salah Dul. Beduk itu bukan untuk memanggil orang sholat, tapi untuk menandai masuknya waktu sholat. Soalnya zaman biyen rong ana speaker. Umpama takmire kon bengok-bengok maghrib jebol telake. Mila dituthuk nganggo beduk ting-ting beleng berarti wis mlebu waktu sholat. Carane pripun? Bar niku nembe adzan. Memanggil orang sholat tetap dengan menggunakan adzan, bukan dengan menggunakan beduk. Mila napa teng Pondok Oraji sampai hari ini beduke gede. Pas kula masang beduk, tangga kula pendeta kabeh tak undang untuk menyaksikan peresmian beduk. Malah pendetane ngomong ngene kali kula. Gus, kula sumbang nggih. Napa pendeta? Ampun beduk, ora keren. Terus pripun? Mbok kaya gereja kula dipasangi piano. Kula jawab, pendeta ki lucu, masjid kok dipasangi piano, sandal wae ilang. Aku yang ngono. Lah kula ngaji teng Gresik, Pak. Kula iki kebelet pipis Pak Kapolsek. Mampir masjid. Masjidnya dikunci, toiletnya dikunci. Alasane begitu kula pengajian kula takoni, lha napa niki masjid dikunci? Khawatir enten maling mlebu masjid. Lah kula jawab, lah ana maling mlebu masjid saya malah bersyukur. Wong kelase maling mawon gelem mlebu masjid. Mosok lurah sribet ora.
berarti kalah karo maling. Pak Lurah kelingan mboten, biyen bulan poso rame masjid teng tol. Kelebon asu. Biyen rame beritane niku. Ana masjid dileboni asu. Wong ngamuk-ngamuk, kurang ajar anjingnya. Loh, asu kok mau kurang ajar Wong asu kuwi ra duwe otak, ra duwe nalar, mila lumrah mlebu masjid. Kuwi kudune sindiran bagi wong Islam. Asu wae gelem mlebu masjid, mosok wong Islam ra gelem mlebu masjid. Berarti awake dhewe kalah kalih. Loh, kan nggih Pak Lurah. Malu kita tuh sama anjing. Anjingnya mlebu masjid mosok awake dhewe ora. Alasane masjid dikunci niku napa Pak Lurah? Supaya malingnya ra mlebu, ra njikok kotakan, ra njikok kotak amal. Halah, mboten niku alasane. Kotak amal yo paling isine mung 1000. Wong kelase wong sribit, pengajian ana kotak infak. Dompete ana 100.000, 50.000, 1000. Kira-kira sing mak cemplungke 100.000, 50.000 napa 1000? Bila kan kula kondo. Pahlawan nasional yang paling rajin maju masjid namanya siapa Ki? Patimura. Gambar uang 1000. Pahlawan sing jarang mlebu masjid jenenge Bung Karno, gambar duit 100.000. Lucune meneh wong sribit duit 100.000 mangkat pengajian dilebokke kotang. Lali Patimura ki nyekel pedang, iso dibacoki susune delok wae. Lah wong delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Nah, tantangannya berbeda, Pak. Kaya mbiyen zaman Pak Lurah niku pengen dolanan tembak-tembakan karo kancane, ora ning toko, tapi kreatif. Golek pelepah debok pisang, nggih to ditaleni dhewe tembak sing muni ora tembake tapi cangkeme dor, ngoten niku. Niku wis seneng. Pengen mobil-mobilan ra perlu tuku ning toko nggih mboten, Pak. Cukup niku lho. Kule jeruk, bane sandal swalo sing wis protol copot. Digledek wis seneng, kowe ora ngerti le. Kelasmu wis FF. Cah cilik-cilik niku wis ora ngerti. Lah kayak duit nggih apa le top up FF. Apa nih? PUBG. Apa le? Kayak ML, Mobile Legend. Wis ora ngerti, Pak. Zaman awake dhewe ngoten niku kula wis mboten paham, Pak. FF niku kula napa ya ora paham. Maka nyuwun sewu. Tantangannya berbeda le. Dulu mohon maaf, Pak Lurah pengen kirim surat ning keluargane dari Sragen ning Solo. Nganggo napa, Pak? Pos Indonesia. Soekartu Lebaran. Saniki wis ra payu, kalah cepet karo WA. Mila kula niku lak ajeng bodho niku buka WA wegah. Isine wong kirim bahasane mung padha. Ketika mulut sudah tidak mampu berucap, tangan sudah tidak bisa mengetik, kaki tidak bisa bergerak. Iki meh lebaran apa stroke aku ngono. Ucapan lebaran niku lho, Bu. Ki apa meneh kuwi? Mbiyen wong blanja niku kudu ning pasar, nggih mboten, Bu? Kudu mangkat ning mall, ning supermarket. Saniki ra penting, cukup nganggo HP. Mila bojo kula niku ora tau ning mall, ora tau ning pasar, ning bendina paketan teko. Zaman sudah berubah dengan begitu cepat. Dulu orang perang harus berhadapan-hadapan langsung. Belanda ketok ning kono, awake dhewe Indonesia teng mriki tembak-tembakan ketok secara langsung. Betul Pak dan Ramil? Sekarang sudah tidak perlu. Rusia perang karo Ukraina niku namung menjet tombol tok dhuwur wus Rusia nembaki Ukraina. Mila kanca kula Madura saniki pengen kathah do mangkat ning Ukraina. Ngopo? Golek besi bekas.
tank-tank, bekas bom, bekas pesawat. Artinya apa? Artinya tantangan berbeda. Anak-anak muda hari ini mohon maaf, kalau kamu tidak punya kemampuan lebih, bersaing susah. Apalagi Indonesia akan mendapatkan bonus demografi. Tapi bagi orang yang kreatif, itu merupakan sebuah peluang. Ayo, contoh orang yang pintar golek peluang, bakul es, ngerti kerumunan massa, yo dodol es. Optimis bakul es, kenapa? Karena dia yakin cepat atau lambat pasti cair. Laku cair cah kuwi. Kene tak tukune kuwi, tak tukune. Es teh ki lak ning Sragen siji pira? 5.000. Kok badine kakean kowe? Sik pira kuwi? 6 berarti pira? 30. Ya, tak tuku 100.000 entuk apa ora? Oh, kiai sugih kok. 30 100. Yo didem mbak-mbake kae. Ya. Kula sampe njiko es teh meneh mau gawa maju meneh tak koprok kowe. Lah wingi ana Mbak Lulu, tak tuku bunuh mundur njiko meneh kurang ajar ta kowe. Dibagi. Ayo pendekar-pendekar rene, pendekar kabeh kae. Ngaji ning ngarep kene. Pendekar kok ning mburi. Ha rene le, maju. Iki apa iki? Perguruan apa iki? Apa le? Pagar Nusa ana Ezatrate sing ngakur le ya. Beda perguruan. Lungguh kene, ngarep dhewe pendekar kok. Lagi iki pendekatan pendek terkekar iki. Wis lungguh kene. Oh no, aku seneng lah ndelok pendekar-pendekar ki akur. Aku ki mbiyen tau melu PSHT le, latihan peng pisan mandeg. Tapi saya punya guru besar wong Pagar Nusa Gus Maksum. Lah mila saiki awake dhewe beda perguruan ora apa-apa, tetap seduluran. Tepuk tangan untuk para pendekar. Ayo, sing wani munggah panggung sapa? Tak edit. Sapa iki jenenge iki? Sapa jenenge? Oh Jeki. Wah, rambutnya medeni. Saingan. Wah. Kowe lak kon milih duwite Pak Lurah, duwite DPR apa duwite Kiai? Hai, wes pendekar. Tak tes saiki. Jenengmu sapa? Alsa Jeki Lavendra. Alsa Jeki Lavendra. Oh, Alsa Jeki Lavendra. Cah kene jenenge apik-apik ya. Mau insan jagat satria, iki Alsat Jeki Lavendra, artinya apa wile? Modar kowe ayo. Umurmu piro Jeki? 19. Cita-citamu pengen dadi apa? Pengusaha sukses. Wow, pengusaha. Tak dongake dadi pengusaha biting ya. Tak tes. Indonesia kan sudah punya 7 presiden. Tak tes saiki. Presiden nomor 1 jenenge sapa? Soekarno Gus. Pinter. Bapak ngono ben sopan iki, Bapak Soekarno ngono. Soekarno Gus ora pantos. Lurah iki jenenge sapa? Pak Sutaryo. Pak Sutaryo. Sukaryo. Lurah sapa? Sukaryo kan ora pantes. Pak Sukaryo. Untung sune ning ngarep, lak ning mburi lak elek. Karyo su ngono elek. Pak Sukaryo. Siji Soekarno, Bapak Soekarno. 2 Pak Soeharto. Pak Soeharto pinter. 3 B.J. Habibie Gus. Pak B.J. Habibie. 4 Gus Dur Abdurrahman Wahid. Oh, Gus Dur Abdurrahman Wahid. Kuwi idolaku kuwi. Gus Dur. Di dunia ini yang matanya tidak bisa melihat, tapi hatinya terang cuma ada 2. 1 Gus Dur, nomor 2 si buta dari gua hantu. Awakmu ngerti sing digendong si buta ke jenenge sapa? Jagat. Saya kayak mau loh, saya kayak mau. 4 Gus Dur. 5 Bu Megawati. Bu Megawati, pinter. 6 Susilo Bambang Yudhoyono. Susilo Bambang Yudhoyono, pinter. 7 Jokowi Gus.
Jokowi, Pak Jokowi Dodo lho. Pak Jokowi Dodo. 8. Prabowo insyaallah. Prabowo. Resmi. Soalnya pengen ngalih nyalon mboten dados aku. Kowe mesake ngono. Nggih, pantang menyerah. Rupam. Ya. Wes. Wes Pancasila saiki Pancasila. Pancasila satu. Halah diterokke kono kok malah pendekar kok. Ayo kenali Pancasila ngono. Pancasila. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. 3. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin Hei, oleh kok kerakyatan kok kerakyatan. Langgih, Gus, kerakyatan. Alon-alon. Kerakyatan. Oh, kerakyatan. Ayo. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. dalam permusyawaratan perwakilan. 5. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wow, keadilan sosial. Wes. PSHT 1 juta, pagar Nusa 1 juta. Santai dia sudah. Wes tak ganti ora 1 juta, luwe. PSHT $100 Singapura, pagar Nusa $100. Ya, Singapura. Kayak cah pagar Nusa siji ya. Nggih, Gus. Oh. Matur suwun, Gus. Pak Lurah pengen cie. Iye. Kiai sugih kok. Ya, tau ganjal tau? Nah, makasih nya, bodohnya jeruk siji kowe. Kowe ra kaget nggo dhuwit dolar ngono kuwi. Wis lumayan le. Nggih tuku ciu tak ajar kowe gitu guys. Wis sing akur le yo. Aku ki sak nggon-nggon ndamekke Mbak Lulu. Ning Banyuwangi aku ndamekke PSHT karo Pakan Nusa. Ning Tulungagung aja le pokoke awake dhewe kabeh seduluran. Insyaallah aman ki nggih. Sragen seduluran selawase. Amin Allahumma amin. Nah, kemampuan yang kita miliki tentunya berbeda. Maka di era sekarang kunci sukses niku ana 3. Kunci sukses ana 3. Berapa, Bu? 3. Pengen mboten anake sukses? Niki. Sadelenge 3 perkara niku kula aturaken niki nirakati cara Habib Lutfi. Habib Lutfi niku gadah resep piye carane ndadekke anake niku sukses. Niki mang prakteke tak dongake bocah Sragen wabil khusus rimbit dadi anak sukses kabeh. Amin. Lah rakyatnya sukses mesti Pak Sukaryo seneng. Nggih mboten Pak Sukaryo? Yo. Aku ngomong apa? Ya maksud aku itu. Sutaryo. Su ki artine apik, tar ki artine kue ulang tahun. Ya ki ya iki wonge. Mulya. Lah ngatine Pak Sutaryo niku artine napa Pak Sutaryo? Mboten enten artose, Gus. Ora ana jenenge. Apalah arti sebuah nama. Belas rono artine kaya wonge. Takoni artine ora ngerti lho. Lah kula jenenge Miftah Maulana Habibur Rahman. Miftah ki kunci. Maulana Tuan Syr. Habibur Rahman disenengi karo pangeran. Wah. Lulu anggota DPR ra modal. Kuwi artine kuwi. Ora mungkin. Cara nirakati anak supaya dadi anak sing apik. Sadurunge niku diwaca dongane niki, muga-muga anake dadi generasi bangsa yang luar biasa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Malih Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Dadi lak bar ajeng salat nika ana wong komat langsung toto-toto. Rabbi ja'alni muqimas shalah. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang senantiasa menegakkan salat wa min dzurriyyati, termasuk untuk anak cucuku ya Allah. Insyaallah anak cucu jenengan ahli salat kabeh. Amin. Nah, bar niku salat ndonga diwaca meneh. Aja kaya Pak Sutaryo, kelasnya mat kolamcing, komat teko salam pelencing, komat mangkat, rampung sholat tangannya diangkat, dungane singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Amin. Wis mending gelem ning masjid Pak Lurah ya. Lurah subuhane jam 7.
Usolli ini tambah, usolli fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Ini yang penting cek gelem salat Pak Lurah ya. Serapopo. Tapi sekali-kali Lurah adan ki apik lho Pak Ramil. Panira $100 ayo. Lurah krungu adane susah. Duhur nembe ning kantor krungu adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pak Lurah jawab, "Adan meneh." Ora Pak Taryo apik ya. Nah, napa tirakate cara Habib Lutfi supaya anake dadi sing wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a niku? Nomor 1, menafkahi anak dengan harta yang halal. Wes sing haram-haram aja dhisik. Sing halal-halal mawon. Mila lah anake dhewe sing sekolahan goblok, ora manut, ora pinter, kuwi aja mok salahke anake, tapi wong tuane ya perlu dievaluasi. Jangan-jangan sing salah wong tuane, termasuk bangsa-bangsa cilik, Bu. Bu. Kula meh takon, lak tanggane ewuh meh mantenan, biasanya tanggane ken rewang napa mboten? Dalam rewang niku biasanya kon masak-masak napa mboten? Kon gawe lemper. Sing duwe omah urung icip-icip, sing rewang wis wareg. Kadang-kadang bungkus digawa mulih tanpa izin. Niku diwenehke anake. Kira-kira lemper niku halal napa haram? Haram. Itu kebiasaan Pak. Kadang-kadang nggih ngoten tuku buah, tukune jeruk, sing diicipi anggur. Kebiasaan kula niku. Kula jenengan niku. Malih tuku kacang godhog sing bakule ngedoli, awake dhewe icip-icip tanpa nembung kalih bakule. Niku lak bakule mboten kelas hati-hati. Niku termasuk mboten halal. Mila hebate wong Jawa niku napa? Senajan tompon disuguh, tapi ora dimanggake, ora bakal dijuko. Nggih mboten, Pak? Mila wong Jawa nyuguh niku monggo dipun kersakaken. Tak takoni, lak jenengan kula wenehi hadiah, kersa napa mboten? Nah, sing jawab kersa kuwi berarti ra tau basa. Kudune jawabe purun. Jenengan kersa kula purun goblok. Ketok margane Pak Lurah ra tau basa. Pak Lurah, bojomu kuwi lak ning omah basa apa ora? Basa niku. Alah tenane. Moga wong ning sampinge wani ngomong ngono basa. Lah kula takon jenengan kersa napa mboten, jawabane purun. Kula purun jenengan kersa. Wong basa niku hakikate nggih mulyake wong liya, ora nggih mulyake awake dhewe. Ayo. Jenengan mau tindak mriki sowan apa rawuh? Goblok meneh rawuh. Sowan. Wis generasine dhewe ngeri iki, Pak. Kula niku jeneng panggung ngomong kasar niku mung gaya. Asline kula kali bojo kula mon kula basa. Buka-bukaan Pak Lurah. Iki aku weanan karo bojoku deloken. Aku basa Pak Lurah. Padakan ndi ngene bojomu ning kontak HP-mu jenengmu sapa? Delok ayo. Nah ya aku ani iki sapa jenengi bojoku ning kono? Ibu negara. Ibu negara. Bojomu ning HP-mu jenenge sapa delok? Aku bikin ngerti aku Pak Lurah. Ya kowe. Awas lak mak lampir no awas Pak. Wah, disingkat IS3Q. Halah-halah wong tua lebay no. Biasa wae istriku ngono. Maksudnya 1 S3Q istriku guaya sok lebay Lurah iki. Bu Lurah sapa bojone ning ngono jenenge? Delok. Ayo. Awal Sutaryo no awas. Ora sopan karo bojone. Ya Pak Lurah. Jenengmu Pak Lurah ning kono Pak Lurah. Di papa. Papa kok tuh kayak meletek ya. Apa? Assalamualaikum Papa. Iya Mama. Papa mau kemana? Ngarit Papa. Wong lanang kurang ajar Mbak Lulu. Baru menikah gayane. Bidadariku. 5 tahun pernikahan, istriku 10 tahun satpam.
15 tahun mak lampir. 20 tahun Israel. Lah kula nyeluk bojo kula ibu negara. Soalnya kula menghormati istri saya. Istri saya di HP-nya saya cek, nama saya siapa? Abah Say. Bukan sayang sih, syaitonir rajim. Ra iso basa. Bu, basa nggih. Kula tawane kersa napa mboten jawabane kersa berarti jenengan ra tau basa iki ya ngono. Kowe sowan apa rawuh? Rawuh. Kula sowan jenengan rawuh. Sing bener, kula matur napa kula ngendikan? Kula matur, monggo Pak Lurah paring pangandikan. Kula maem napa kula dahar? Kula maem Pak Lurah dahar jagat badok. Ya beda-beda. Wong Jawa ki jan ampun lho, Pak. Bahasa Arabe mangan ki mung siji yo, akala yakulu kul. Bahasa Jawane mangan 10 momon ono le. Dahar, nedi, mangan, madang, maem. Wah, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor. Sinten menika Pak Lurah? Kalau sinten Bu Lurah? Dikancani sinten Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, nembe napa dahar enak. Sapa kae Jeki karo sapa jagat nembe napa? Hebatnya Jawa. Mila kakrah bahasa Jawa rano bahasa Indonesia nih. Isah-isah. Apa bahasa Indonesia nih? Ora ana. Lula Jawa beda lho. Lawang Jawa ki piring gelas diisah-isahi, baju dikumbai, beras dipususi. Nah. Lawang Indonesia mung siji, mencuci. Kunduran truk modar kowe apa bahasa Indonesia nih? Remuk cangkem. Remuk, pinter kayak remuk. Cerdas kayak. Siapa sih ngomong remuk mau? Di 1.000. Siapa sih ngomong remuk mau pinter kayak mau? Nah, biasanya raiso biasa nih. Halo salaman barang. Ayo nguyo hanyang-hanyangan. Ayo modar gue. Cangkem kencing makcrit. Nguyo hanyang-hanyangan bahasa Indonesia ini kencing tawar menawar. Jatang atas pendekar-pendekar iki. Barange be padha metu saka lubang sing beda jenenge beda. Telek pitik jenenge apa? Lencong pinter. Telek wedhus jenenge apa? Sindel. Telek sapi jenenge letong. Pantesan takon basa ra iso wong utekmu kebak telek. Nyo pisang bae salah kok. Aduh sorry. Ya. Insyaallah. Menafkahi dengan harta yang halal. Sedikit pun jangan sampai ada yang haram. Diusahakan. Soalnya apa? Satu ketika Imam Syafi'i sambat karo gurune namanya Kiai Waqi. Mergo Imam Syafi'i susah untuk menghafal. Apa beliau bilang? Sakautu ila waqi'in su'akhifdi. Pak Kiai Waqi, kok saya susah menghafal tuh kenapa? Farsadani ila tarkil ma'asi. Maka Kiai Waqi memberikan petunjuk kepadaku untuk meninggalkan kemaksiatan. Fa akhbaroni bi anal ilma nurun. Beliau mengkabarkan kepadaku bahwa ilmu itu bercahaya. Wa nurullah la yuhdalil asi. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang yang bermaksiat. Termasuk maksiate wong tua tumrap anak niku napa? Wong tua padu ning ngarepe anak niku termasuk maksiat. Iling-ilingan wong wedok. Umpama jenengan pengen nyente-nyente karo sing lanang, jangan di hadapan anaknya. Pak Lurah pengen nesu karo Bu Lurah, jangan di hadapan anaknya. Itu pendidikan yang salah, Pun. Anak itu paling gampang dididik bukan dengan nasihat, tapi dengan contoh dan perilaku. Kau ngerti wong tuane duding-dudingan matamu, Pak. Sing ngerti, "Oh ya padha, Mbok." Oh ya. Anak kira-kira nyonton apa mboten? Anake kon lunga dhisik. Lah kula lucu menan iki. Sopir kula sing tuwa niku jenenge Pak Singo. Kan omahe cilik. Lah padu bojone dijak ning tengah sawah. Jadi padune ning tengah sawah, duding-dudingan ning tengah sawah. Sing penting ora didelok karo anake. Kuwi apik ndak? Aja polisi kok duding-dudingan karo bojone. Ning ketoke Pak Kapolsek rawani duding bojone.
Sak galak-galake Kapolsek ning kantor, ketemu bojone, "Iya, Mama." Nyuwun sewu nggih, lak padu aja ning ngarepe anake. Niku perkara sepele tapi akan membekas di hadapan anaknya. Nggih napa mboten, Bu? Mila napa basa supaya anakmu nyontoh. Kula niku mbiyen ngomong karo kanca kula sekelas basa, soalnya ibu kula kali bapak niku basa. Akhirnya kula nyontoh mbok kula basa, kula melu basa. Bojo kula niku mbiyen pertama kali kula rabi mboten basa. Suwe-suwe isin mergo kula bahasani. Begitu iso basa, Bu Lurah, bojo kula matur, "Alah babah, awake dhewe ngendikan nganggo basa Jawa halus kok rumangsa kaya nonton ketoprak." Cangkemmu kuwi aku ngono. Wah, bojoku lak sungkem lho, setengah jam. Abah, kalau ngaturaken Sugeng Riyadi, mbok menawi kalau gak ada kelepatan sak kelima saking ucapan salangkah saking tindak tanduk kawula banyu sacawuk lemah sacaruk godhong sacawuk kaya saklek, kawula nyun agunge samudra pangasami Abah. Tanganku diambung wal-walik, muah muah muah. Nganggo cara kraton diambung dengkule. Niku cara kraton nggih. Nah, Bu Lurah lak sungkem diambung tangannya diambung dengkule. Tapi ingat dengkulnya bukan atasnya. Bojoku nganti nangis-nangis kae. Tak takoni, "Ngopo kowe nangis kelingan dosa?" "Mboten, Mbah." "Lah ngopo nangis?" "Sikil kula jenengan nidak." "Oh, aku ngono." Basa. Malam Jumat jenengan wis siap-siap. Sing lanang tawani, "Mas, untone pun siap." Ngono. Ngono Bu Lurah. Lurah mlebu kamar langsung cike-cike. Ngono. Isih kelingan ngaji cike-cike apa ora le? Aku ki ngaji ning Taiwan. Pertama kali tahun 2017. Sesuk niki kula mangkat teng Taiwan malih akhir bulan niki. Bulan depan ke Hong Kong. Niku kula rampung ngaji balik ning hotel. Ana wong tuwa mara. "Oi, cike-cike." Karena aku ora ngerti bahasa Taiwan nih, aku yo meneng wae. Wonge bengok-bengok meneh. Ya seumuran Pak Lurah iki lah. "Oi, cike-cike." Akhirnya kula jawab, "Yes, cike-cike." Padahal kula ora ngerti artine. Mlebu kamar hotel, kamar kula didodok. Cike-cike kula mbatin, kok cangkeme cike-cike wae iki ngopo? Akhirnya panitia pengajian teng Taiwan, bocah Tulungagung jenenge Budi kula telepon. "Le, Abah ki mlebu kamar, doyak wong ngomong cike-cike iki napa?" Lah Abah wau ditawani napa? Cike-cike. Abah jawab napa? "Yes." "Oh alah Bah, cike-cike niku jenengan ditawani kelon." Lah aku ora ngerti artine lho, ya tak jawab, "Yes." Ngono. Umpama ngerti artine ya tak jawab, "Oke." Mila mengke dalu ibu-ibu kondur ketemu bojone, "Papa, cike-cike." Nah, ngono ki. Pak Lurah langsung, "Bu Lurah, are you ready cike-cike?" Bu Lurah turu. Lurah langsung metu nyanyi lagune Gus Miftah. "Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku rata dibagi banjur aku budal patroli. Terus metu bengi gugah rondo etan kali." Bu Lurah, tetrayani Bu Lurah, sekecapek apapun, orang kena wong wedok niku nolak. Kalau nolak dengan bahasa yang bagus, tapi lah iso aja mau tolak. Bila perlu, "Mas, kula kesel." Terus pripun, Dik? "Prasmanan mawon." Pripun niku? "Mang buka dhewe, tutup dhewe." Ngono, prasmanan. Sing nomor loro, selain menafkahi anak dengan harta yang halal, tirakate wong tua tumrap anak, puasa di hari kelahiran anak. Umpamane ibu-ibu anaknya lahir dina Senin, ben dina Senin poso. Anaknya nomor loro lahir dina Selasa, dina Selasa poso. Lah anake pitu yo ben dina poso. Lho tenan lho. Kaya Gus Bombong iki mbiyen cilikane poso terus niku. Kale abahe dikon poso terus. Ah, kaya kula saniki nggih melu. Kula niku mbiyen zaman mondok poso Senin Kamis, ganti poso Daud, ganti ngerawat. Dari tahun 2016 sampai sekarang saya masih puasa Daud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk nggih masane anak kula, santri kula, jamaah kula termasuk jenengan kabeh. Amin. Loh, sesuk kula jatahe poso. Wau wis sahur teng Sragen, teng ngene Abah Sarip. Sesuk kula poso.
Sedina poso, sedina mboten. Niku Dawud. Termasuk Ramadan wingi kula nggih Dawud. Ya ora kok. Lho, api lho, lurah iki masani rakyat iki ya api lho. Umpamane jenengan poso Senin Kemis, tak niati tirakat nggih rakyatku desa Srimbit. Apik Pak Lurah. Rakyatmu mulya dijamin wetengmu kempes. Aja gede-gede ngene iki. Kan wingi kowe melu ngaji aku, wong lanang lak wetenge gede manuke cilik. Kamu juga Ki. Poso. Bu Lurah sregep poso Bu Lurah. Lho, kaya Mbak Lulu iki umpamane Senin Kemis mau puasane nggih konstituenmu ning dapil. Apik. Niku tirakat. Estu, Pak. Coba bayangkan, lak rakyat ki mosoni pemimpine mosoni rakyate. Pak Jokowi niku rajin poso Senin Kemis. Mbokne Pak Jokowi nggih rajin poso Senin Kemis. Keren toh? Rakyate ndongake pemimpine. Jenengan ki wani milih Pak Lurah. Ya kudu tanggung jawab. Napa bentuk tanggung jawabe? Jaga Pak Lurah bareng-bareng. Carane pripun? Ben bar salat minimal jenengan ndongake Pak Lurah. Minimal sedina pisan. Kanggo lurahku Sribit, muga-muga selamat orang nguntal dana desa. Al-Fatihah. Lho. Donga api mboten Pak Lurah? Nggih mboten. Umpama Pak Lurah ditangkap karo polisi gara-gara nguntal dana desa, wong sak Sribit isin napa mboten? Mila dijaga ya Allah ya Rob, jauhkanlah balak dari lurahku, jaga dia dari BLT, jaga dia dari dana desa, jaga dia dari godaan para janda. Al-Fatihah. Selamat lurahmu. Lurah yang ngono ndongake rakyat. Ora usah oke-oke Fatihah mawon. Fatihah ki mandi Pak Lurah. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung ngadem. Kok wis tengah rolas ya? Ya rada suwe didik lah wong bahlil nyangoni ya akeh kok. Santai Pak Lurah. Iki semakin lama engko Mbak Lulu menehi panitia semakin oke, santai wae. Ora dirampok wae Pak Lurah. Rampok atine. Copet kayak goblok Pak, sing dicopet dompete konangan digebukin ndase. Lah kula teng lokalisasi sing kula copet mboten dompete tapi atine. Lah atine teng copet, jangankan dompet, dompet lainnya pun pasti akan diberikannya. Nyoh ngono Jack. Ngono ki. Nomor 3. Niki wong wedok nggih. Pengen anake apik, menjaga lisan ngendikan Habib Lutfi. Mila niku wau umpamane pengen padu karo bojone, sing hati-hati. Jajal, lak wong niku basa karo bojone kon padu mesti angel. Kan ra ono padu nganggo basa. Didak sikile paningale panjenengan menika, Pak. Sing lanang ya matur, lah tutukmu kuwi lah ra mungkin to. Ora pantes. Mosok ndiasmu dadi mustaqamu ora pantes. Basa niku ketoke tata krama Jawa, ternyata ning Al-Qur'an ono dasare le. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Perkataan yang baik dan penuh maaf itu lebih disukai oleh Allah daripada sedekah yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Bu Lurah matur sing sae kali Pak Lurah nunggu luwih apik tinimbang sedekah tapi mboten ikhlas. Ayo kowe. Wis ngene wae kat mau ngomong basa. Ibu-ibu kabeh kula ajak ndonga. Bar ndonga niki yakin iso basa kali bojone. Kersa napa mboten? Loh, jawab kerso meneh. Mau medasku. Kerso napa mboten? Oke, wis sing lanang meneng wae. Sing lanang ngaminke. Lak dongane wis rampung jenengan aminke sing banter. Sing ndonga wong wedok kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Lurah sak nggon-nggon wong ndongane tangane diangkat mau kempit ki ngopo? Ini ndonga ki ngene lho, Bu. Ndonga kok ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan sawangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa kula siap yen lambe kula udunen.
Ayo sing lanang. Amin Allahumma. Istajib du'aana ya Allah. Pokoknya Pak Lurah mang persane kok seminggu meneh ibu-ibu serimbit cangkeme merongos kabeh. Lah niku mergo ora basa karo bojone. Ibu. Amin Allahumma. Amin. Kelakon. Basa kok ya angel menong kene iki. Sing nomor 4 terakhir nih, wis jam 1 soalnya. Ternyata enak ya, pengajian ratek wong akeh malah enak ya. Glenik karo Pak Lurah ini Pak Lurah ya. Allah pengajian karo wong akeh memedas kowe lho. Kesel ndelokke wong. Nomor 4. Setiap ibu atau bapak dawuh Habib Lutfi, rikala mususi beras, mencuci beras yang akan dimakan oleh anaknya, hendaknya beras itu dibacakan bismillah 21 kali dan sholawat 11 kali. Pas mususi nih kok, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ngomong rampungnya kapan tak ajar loh. Momen selikur ya loh, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Terus mau selalu cangkemmu. Pak selalu iki lho. Bar bismillah ping selikur diwacake sholawat ping 11. Bismillahirrahmanirrahim ping selikur langsung Allahumma sholli salatan. Ya ora kudu nariyah kesuwen. Engko nariyah ya kesuwen. Ya sholawat Jibril entuk. Sholawat tibil kulub ento, sholawat badar ento. Tapi ingat, selama membacanya, selama mususi berase tidak di kamar mandi. Ini coba, wis ngene wae, fikih. Wong ki sakjanjane maca donga ning jero toilet ento apa ora to? Angsal apa mboten? Angsal apa mboten? Ana sing jawab mboten, ana sing jawab angsal. Yuk dipraktekke. Ngomong kelingan kula. Angsal kula ngadeg, Bu. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Oke. Aku lungguh sing di sawang raiku, aku ngadeg sing di sawang katokku. Ora ge ra viral lu. Cangkeme, paling ra katokan cangkeme ki lho. Kita santet meteng lho kowe. Kok paling ra katokan iki lho. Iki mbiyen zaman kentir mbiyen iki larang lho iki. Gelombang cinta. Jemani. Saiki dinggurke ora ana sing jiko. Ya lho kadang-kadang larang, kadang-kadang murah. Kadang-kadang beras, kadang-kadang ketan. Kadang-kadang waras, kadang-kadang kowe ngomong edan rasa nyawang aku. Ana donga mlebu toilet. Kayak sing merah-merah putih-putih ning kono kae, wah, bolong ngene kademen iki. Ana donga mlebu toilet. Dongane napa, Bu? Allahumma barik lana fima rozaqtana. Oh salah. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobais. Pertanyaan saya, maca donga dhisik nembe mlebu toilet napa mlebu toilet baru ndonga? Ayo. Maca dhisik baru mlebu apa mlebu baru ndonga? Maca dhisik baru mlebu. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobais. Kikile sing kiwa melangkah bleng. Pertanyaan berikutnya, doa keluar toilet. Maca dhisik baru keluar apa keluar dulu baru membaca? Keluar dulu baru membaca. Oh, saiki nalaren. Lak donga masuk, mandonga dhisik baru masuk, ngopo lak keluar dulu baru membaca? Itu namanya doa di luar toilet. Bukan doa keluar toilet. Mila sing bener, maca dhisik nembe metu. Tangan sikil tengene metu. Berarti angsal mboten maca donga ning jero toilet. Angsal selama sesuai dengan proporsinya. Contoh, angsal mboten maca kalimat thayyibah ning WC. Angsal, contoh, jenengan nembe adus, moro-moro bledek, ber. Ayo, jenengan maca tasbih, subhanallah, ning jero toilet, angsal napa mboten?
Angsal selama tidak berlebih-lebihan. Daripada diar danco lah malah rentok niku. Diar subhanallah angsal. Yang nggak boleh itu kalau berlebih-lebihan diar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala gebek cangkemmu karo malaikat. Ayo meneh. Pak dan Ramel njero toilet kepleset set. Angsal mboten maca innalillah angsal mboten. Oleh daripada aku mesti jangkrik lah aku malah entuk. Jenengan kepleset maca innalillah entuk. Yang enggak boleh itu kalau berlebih-lebihan kepleset dias alladzina idza asobathum musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun innas safa wal marwata kuwi ra entuk malah kaya wong sa'i. Nah kepleset innalillah entuk selama tidak berlebih-lebihan. Contohnya berlebih-lebihan awakmu ning WC, bengi meh tampil karo Gus Miftah selawatan, kuwi ora entuk. Oh ning jero WC malah nyanyi alamate. Ora apa-apa lak kuwi lak selawate ora entuk. Ngono lho, Le. Ya, diwacake bismillah ping 21. Sholawat ping 11. Sholawatnya rasa dawa-dawa. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kuwi mandi Le. Ibu-ibu duwe anak, turu ning omah. Pengen anaknya pinter, soleh, soleha. Cekel sirai, Fatihah sholawati. Muga-muga anakku pinter, soleha. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah mandi. Bapak-bapak yang ngono duwe bojo cangkeme cerewet, gampang turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihah tetap cerewet, tambahi Yasin dan tahlilnya. Bila perlu dilakban cangkeme. Allah. Iyalah nyenengke wong sribit wis ngaji gratis. Selurah tak sangoni menra korupsi lah. Disimpen ke jimat Pak Lurah di dompet. 100 disat lan ditus dosane. Muga-muga mulih ora wedi karo bojomu. Sampun jam 1:30. Maca sholawat, rasa sholawat dhisik, maca lagu syukur yo. Dari yakinku teguh untuk mensyukuri kemerdekaan Indonesia, nggih. Rasa tabu ya, Troy. Ora pantes kok dari yakin ketepluk ora pantes. Lah nganggo orjen pantes. Kowe meneng wae Le, wis bayaran 1 juta. Lumayan tambahi dana kenakalane masih. Kowe lak duwe ditabung apa dicelengi? Ditabung, aja dicelengi. Makanya ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Ya, maca syukur bareng-bareng untuk kemerdekaan Indonesia. Shallu ala Nabi Muhammad. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Kuwi ana sing nguripke flash siji daripada nanggung flash diuripke kabeh nyanyi lagu syukur bareng-bareng untuk Indonesia. Ayo sing nggawa HP flash diuripke, sing ra duwe HP tangane diobake ra duwe apa-apa mulya wae. Ayo lampune pateni, lah ora iso mati lurahe pateni. Ayo. Semuanya diangkat untuk mensyukuri kemerdekaan Indonesia supaya Sribit lebih berwarna. Insya Allah Allah akan menjaga Indonesia. Amin. Ayo diangkat sing dhuwur. Ayo. Kayak ketok HP-ne cross kayak. Flashnya redup. Semuanya diangkat. Lampunya pateni sama Lurah.
tak patenin dhisik sebentar. Dhuwur rasida. Semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Mereka pun di parah mereka. Nanti semuanya digoyangkan ke ngulon dulu. Ya. Diangkat tinggi-tinggi bareng-bareng. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Sekali lagi untuk Indonesia. Dari yakin penuh akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Merdeka. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rizukna istiqamah. Allahumma rizukna biziyadatil ilmi wal rizki wal ibadah. Allahumma rizukna ziyarat al-Makkah wal Madinah. Allahumma rizukna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rizukna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rizukna bi alfi quwwah. Allahumma rizukna bi alfi barakah. Allahumma rizukna bi alfi karamah. Allahumma rizukna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rizukna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum.